Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanallah hadatsu jami'al anbiya wal mursalin jami'al malaikatil muqarrabin. Subhanallah hadatsu jami'al awliya illahi ta'ala ila hadatsu jami'il masyayikhina wa ulama'ina wa asatidina wa mu'allifina kutubina. Subhanallah hadatsu abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jadadina. Subhanallah hadatsu jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'alif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya mujibas sa'ilin. Fadailul Qur'ani wa ayatin makhsusatin. Dari bab bertelaki pira-pira fadilai Quran, surat lan ayat-ayat tertentu. Ra'a ba'dun nas anna qira'atul Qur'an biduni fahmi maknahu lahun la fa'idata fihi wa la thawabun. Hal hadza sahihun. Sebagian orang berpendapat bahwa membaca Al-Quran tanpa memahami bacaan Al-Quran tersebut itu lahun, tidak ada gunanya. La faidata fihi, enggak berfaedah, wala sawabun, dan juga tidak ada pahala. Jadi sering yang muni kayak pokok maca Quran itu angen-angen sak makna. Kowe gak paham maknane wis sak maca pisan. Jadi hal hadza sahihun. Bener ta sing kaya ngoten iki. An Abi Umamah radhiyallahu ta'ala, diriwayatkan dari Abi Umamah. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawu sapa Rasul, Iqra'ul Qur'an, bacalah kalian semua yaitu Al-Qur'an. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an, karena sesungguhnya besok hari kiamat Quran itu yang memberi syafaat kita. Li ashabihi, memberi syafaat kepada siapa? Li ashabihi, maring mongkang moco ing utawa maring mongkang duweni Quran. Rawahu Muslim. Yang pertama, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Wong sing gumantung teng Al-Qur'an, kondelan seneng maca Qur'an, besok teng dina kiamat disyafaati kalih Al-Qur'an. Keterangannya ya napa? Amara an-Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadzal hadis. Nabi memerintahkan di hadis tersebut bi qiraatil Qur'an. Perintahnya adalah Iqra'ul Al-Qur'an. Maca sira kabeh ing Al-Qur'an. Walam ya'mur guna bin tafsir walat tarjamah. Nabi tidak memerintahkan untuk menafsiri dan menerjemahkan. Perintah itu Iqra'ul Qur'an, maca. Isi waca mawon. Diwaca mawon. Fal qira'atu wahdaha ibadatun yusabu 'alaiha al-qari. Maka membaca Al-Qur'an, membaca saja dari Al-Quran tanpa memahami artinya
itu sudah ibadah yusabu 'alaiha al-qari, yang mana menghasilkan pahala bagi yang membaca. Wa yastahiqu asy-syafa'ah minhu wa yustahaqqu asy-syafa'ah minhu, dan juga dia berhak mendapat syafaat dari Al-Qur'an. Ini sudah kita baca saja Al-Quran. Itu baca, paham tidak paham, tujuannya adalah membaca. Makanya sakit bawali biyen niku nek pengen umat Kanjeng Nabi iso maca Quran, sampeyan iki digawekno adat yang sampai tidak terasa jenengan iku maca Quran. Gitu. Yasinan, istighos. Ndak kroso iku mang ana ayat Quran sing tak waca, ana surat saka Al-Qur'an sing tak waca tanpa kita sadar. Lu gak ngerti awak dhewe, gak kroso. Ngono wae termasuk napa wis menghasilkan pahala. Nah, kita tuh jangan buat standar Pak wis mari mondok, wis mari wis kulino ngaji, maca Quran iki gak angen-angen sak manane, gak dadi, gak metu ganjarane. Lho zaman sampean bodoh biyen kok gak muni kaya ngono. Kok wis pinter ngaji lagi muni ngono. Itu dalil yang pertama. Dalil yang pertama adalah Iqra'u al-Qur'an. Apa yang dimaca Quran? Lah, jenengan kudu paham Quran. Al-Quran itu semuanya itu mukjizat. Entah itu 1 ayat, 2 ayat, 3 ayat, 1 surat, semuanya podo. Kualitasnya sama. Mula sampeyan nek gak iso ngaji, gak usah bingung. Yo ngaji yo Fatihah. Yo ngaji yo Qul. Ya ngaji ya surat-surat kan. Ya sudah itu saja, baca aja. Kalau teng kuburan yang nyekar bingung bos. Oh, buku Yasin gak iso. Lalu terus sampai baca nawa itu asal YouTube paling MP3. Dan lo kenapa kok sulit-sulit harus Yasin? Yasin baik, Iqra'u Yasin ala mautaku, baik sekali untuk orang mati-mati. Neki iso, neka iso, ya bawa kulhu, ya bawa kulaudu birobin nas, ya kulhu. Dan kita itu tidak paham, ning sok komentar. Nang kuburan maca surat Yusuf, nang kuburan maca surat mati bawa cak noni. Padahal dia sendiri tidak tahu. Ya. Sing ngerti ya menengah ya, pokok kabeh padha ae Al-Qur'an. Yang penting baca saja Al-Quran. Nah, maca Quran atau hati maca Quran angen-angen sak maknane niku nek jenengan mampu. Warattilil Qur'ana tartila. Macane tartil murattal pelan-pelan, karo diangen-angen makna. Nek paham, nek boten paham, baca saja. Diwaca, boten paham, maca mawon. Karena Al-Quran itu at-ta'abbud bitilawah. Quran itu diarani ibadah kapan? Ketika dibaca. Paham tidak paham, baca saja. Oh dadak bahas, oh gak ada gunanya orang ganjaran. Tak mungkin itu. Urusan ganjar itu urusan malaikat. Sing itu malaikat. Kita maca mawon. Baca saja. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allaqal Qur'an wa 'allamahu. Sebaik-baik di antara kamu semua adalah orang yang belajar Al-Qur'an dan mengajarkan. Afada hadzal hadis ini memberi faedah anna man ta'allama al-Qur'an faqad asbaha min khairin nas, bahwa orang yang belajar Al-Qur'an adalah orang sebaik-baiknya manusia.
Wa ma'lumun ladaina anna man ibtada'a ta'allama qira'atal Qur'an la ya'rifu tafsir walal makna bal syaqqa alaihi walau mujarrad al-qira'ah. Dan menurut kita sudah bisa kita pahami bahwa orang yang belajar memulai belajar membaca Al-Quran pasti tidak paham tafsir gitu. Arek TPQ, arek sing kaitan maca Quran niku mek belajar cara mengeja Al-Quran, cara membaca Al-Quran. Apa tinggalin TPQ pasti Iqra siji, loro, telu, papat, lima, tilawat, hamsilah, macam-macam judulnya. Tapi artinya dibahas teman kan cara mengeja huruf hijaiyah yang baik dan mat itu ini, kolkolah itu ini. Sama sekali tidak bahas tafsir. Orang cilik pun tafsir. Tapi jadi dilatih, ngelatih lisan a i u ba u an ani na minal mu'lima i an ani a mari ba babi bu ba umur sampai ya yu ya angel. Oke. Iku wae angele gak karu-karu. Jadi maksudnya dari hadis ini, man ta'allamal Qur'an khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Sebaik-baiknya orang adalah orang yang belajar Al-Qur'an. Lah, pertama kali belajar Al-Qur'an pasti membaca. Nah, terus apakah dikatakan anak TPQ yang baru belajar Al-Qur'an itu terus gak ada pahala nih? Baru keluar pahala ketika sudah paham makna. Berarti ada TPQ di sekolah madrasah iki nek guru mondok di guru menguasai balaghah mantek nahwu sorot percuma gak ono ganjaran. Wah ya keliru kabeh. Gitu. Sangat berat sekali. Yang benar bagaimana? Membaca saja itu sudah menghasilkan paham. Apalagi membaca dengan faham dong, gak dipraktek no. Yuk, sing apik faham sak dipraktek no. Itu dalil yang kedua. Khairukum man ta'allamal Qur'an. Wa ma dzalika asbahu wa min khairin nas wa hadza yadullu anna qira'atahu faqat laisat lagwan bal hiya ibadah. Itu menunjukkan bahwa membaca Al-Qur'an tidak paham artinya itu sudah menghasilkan pahala. Dan apa ngenteni paham arti ini, gue muspro pak yasinan sampean ini, kalau guna. Memang milih madhab sing niku boten napa-napa, kalau milih sing wis masih keliru-keliru wajane masih gak iso macane ning menghasilkan pahala. Banyak sekali kayak dalile semahan. Wong maca Quran karo wong sing ngrungokno wacane Al-Qur'an padha-padha gatekno ni, padha-padha ngrungokno ni. Niku kualitasnya sama-sama berpahala. Gitu. Dan semangat iki lho. Ubroane ibu-ibu muslimat. Mosok sing oleh ganjaran sing ngaji tok. Sampe nang ubroan oleh apa kan? Oleh kloso, hari pas iki. Boten sami, Pak. Sami, Pak. Sing ngaji ya oleh pahala ngaji, sing ngrungokno ya oleh pahala ngrungokno. Lho heran kula niku ngeten. Lho ngaji kerni kaya ngono kok ya akeh sing teko. Gitu. Iki gak oleh, iki muspro, iki aku. Lho kok ndak dipikir apa kagak duit tangga sing awam-awam. Jadi agama ini itu mencakup semuanya. Ya wong sing alim, ya para wali, ya wong sing sedengan, ya wong sing disedhe. Lah sampeyan nek gawe standar, aja dipadakno nafsune dhewe. Wong iku kudu ngene. Pas dhewe muni kan kenceng.
Wah itu kali ngeten. Wong debat, debat. Itu masalah lele. Anu kan, ketokane lele ki api bisa haram. Sisi itu muring-muring, pergosit kuning wis tuwa. Lho kok enak sampean wis tuwa lagi muni haram. Zaman nom-noman biyen ya tunggal pegangan kowe nyolok le. Kok ya kan nom biyen muni. Tunggal muni rokok haram mergo wis watu-watu. Lah biyen sing nom kok meneng meneng ae ambil. Memel zaman-zaman nom memel kok gak muni sama seperti itu. Jadi, kualitas jadi agama itu tidak diukur dengan nafsu niki. Al-Quran iki mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad gawe seluruh alam. Mergo Nabi Muhammad iku rahmatan lil alamin. Mau sing pinter ya oleh barokah Quran, sing bodho ya oleh barokah Quran. Sing muni maca Quran gak ono faedah, gak ono pahalane. Ini kan nafsu diri muni. Mergo dhewe rumangsa pinter. Percuma ngaji. Kali kula ate tanggeti. Kula man kadang kanca kula apa? Kula jare percuma kon salat. Nek kelakuanmu sing kaya iki. Sapa sing ngandani sampeyan? Di podo kanca-kanca pitihan kula biyen. Cuma dhewe sak niki mulai sembahyang. Lho, gak tahu ngaji, gak tahu belajar, moro-moro sembahyang oleh sebulan wis nuturi kanca. Percuma kon sembahyang nek gak kelakuanmu sing kaya. Lho sembahyang gak ono sing percuma. Banter-bantere kelirine salat iku paling gak sah. Tapi iso uga iki tetep diterima Gusti. Saat ini orang uang, duduk, gak tahu sembahyang. Umur 70, pengen pengen kate takok koncone isin, golek sing ngerti yo isin. Akhirnya otodidak, wis pokoke sembahyang, adem, bayang adem, iki meneng ae. Rukuk yo meneng ae. Tapi coba tiru, nggih. Ini kan paling banter ndak sah salat. Tapi iso uga kaya ngono iku ditampa Gusti. Lah kita gak oleh prosedur standar kenemen gak sah. Gak ditampa Gusti Allah. Muni yo gak sah tok ae. Masalah ditampa gak iku pangeran sing nom. Nanti kalau nek takoni sah napa mboten ya cara fikih gak sah. Terus ya napa? Jadi baleni. Itu prosedur standarnya awak dhewe. Gak usah muni gak ditampa pangeran. Lah sampe duduk pangeran kok muni-muni ditampa. Karena apa? Allah punya itu sendiri. Dan Allah tidak butuh sholatnya jenengan. Sholat itu kewajiban kita, bukan agak. Ya namanya gak sembahyang atau gak di pangeran Gusti Allah. Mbok anjang kaya ngono, sandunya gak sembahyang kok gak pada. Jadi ini maksudnya bahwa membaca Al-Quran itu pasti berpahala. Nah kita itu kadang kepatok karo perkara-perkara sing gak patek penting. Wah, ngaji misalnya ngaji rungon yang ngeten iki moro-moro krungu. Ngaji iku sing apik urut. Jog 1, 2, 3, 4 ngono. Akhire dipraktekno temen. Padahal karep itu sing api dalam artian itu kalau menguasai. Gimana? Nek cara kula itu kok dhisik. Iki cara kula. Nek gak iso gak ngatasi, ya golek surat sing sampean kuli. Ternyata ini kedaden temen to. Nek wayahe darus maca Yasin, bau antar gak kena dhelik. Kok nek Yasin tak yo wis balik kok gak dan di sing ngaji cepet mah pun mantuk hari padahal hari itu mah ngaji sing ngaji niku surat Waqiah, surat Ar-Rahman sing familiar bau water koyo ngewes
Nek surat An-Nisa, surat sing bab waris-waris ngoten niku wis olah malih iki opo iki wacane iki. Kaf ha ya ain shad. Wacane kahaya nasab. Gak karu-karuan. Nun diwaca na, mergo nun ono. Oh ya tambah buyar kan. Makanya baca saja baca. Nggih kula praktek nih. Masih atau pinter. Nek angel, misale mantun kula nggih, mantun kula terus lari lah. Wong-wong anu ganti arek cilik-cilik. Wacane wis jus 30 seprapat di pedis. Alam nasro, alam taro, nggih, idaja. Niku mau dititik. Ndak apa-apa. Niatnya napa? Supaya wajane tetap terjaga. Sing ngrungokno barang iki gak ketanggungan dosa. Lah kita sampean musala harus terus keliru kabeh sampean roh meneng ae. Apa gak dosa sampean? Wama Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu wala ana wala antum wala ana. Bingung ya. Lho wonten sing krungu ngerti nek salah kok meneng ae dosa. Mergo dhewe ngerti. Lah nek kula jar-jarne ae speaker do kula dosa terus wae ya. Golek ana surat sing gampang. Sing gampang mawon. Wah ini paling tonggo banter-bantere muni, kamu aja cepet sih kok mau jus 30 maneh kok mau jus 30. Kersane. Nek nuruti omongane tonggo gak ono teh. Sing penting bacaannya itu nopo aman dari meminimalisir kesalahan. Dan kita kadang enggak ngoyo tutup ini. Buka ini tutup film meker, gak mulai terus. Dilalah Qur'ane bakal ijo. Buat apa? Enggak apa-apa. Enggak urut, enggak apa. Urut iku api nek pancen. Toh, nek pancen balik iki karepe api. Cuma ya kira setuju ning kurang patek cocok. Halaman online ini. Wis ngaji-ngaji mawon nek cara kula niku ngaji-ngaji mawon. Halaman online itu apik kok. Iya nek grup mek sida, grup selawe niku ya napa? Grup handphone jahat amat, grup kodho jahat amat. Yo mesti maca pirang jus iki wae. Nek cara kula ngaji-ngaji mawon. Wah nomor jus iki tak penting. Oke. Coba nek satu majelis ngeten iki gitu. Butuhe niku lak hudurul majelis, sak majelis coba. Nek luwih HP majelisnya nopo? Situ nang kene, situ nang tambah gak ngerti masa sak majelis. Intinya baca Quran itu tetap berpahala. Dan urusan misalnya dengan karo mati, wacana nopo mawon dadi. Wacana nopo mawon dadi. Wacana bulu, wacana nopo. Sebar kuliah ayyuhal kafirun. Nah, sebar semuanya jadi. Allahumma taqabbal wa ausil sawaba ma qara'nahu minal Qur'an. Dungane lho muni minal Qur'an. Pahala-pahala dari Al-Qur'an. Lho padahal diwaca Yasin kok gak sawaba minal Yasin. Minal Qur'an. Mergo liyane Yasin yo akeh. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la iku ya Al-Baqarah. Iku ya Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Iku ya Qur'an. Makane dungane taqabbal sawaba ma qara'nahu, ya Allah jenengan tampa pahala-pahala sawaba ma qara'nahu dari apa yang saya baca minal Qur'an, dari Al-Qur'an. Pokoknya ayat-ayat nopo mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun qaulan mir rabbir rahim.
rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Ngoten mawon. Bener. Apa maneh urusan karo wong mati bener. Boten keliru. Baca surat nopo misalnya tentang kuburan, baca surat taubah bener, baca nopo itu mudah sekali. Coba main aku kuburan terus gak lapo-lapo, aku yang kembang mulai udah tinggal boleh, terus aku yang kembang tentang kuburan itu ya apa hukumnya? Asal betul? Asal, mereka Kanjeng Nabi ya tahu jadi niku wonten dalile. Coba gak kembang Kanjeng Nabi niku. Nggih, nagare kurma. Apa perkene blarake kelapa niku disigar dicep ana kuburan. Sahabat takon. Damel napa Kanjeng Nabi? Angger iki mangkon gurung garing kok tungakno sing ning jero kubur. Selama ini belum kering, ini akan mendoakan orang yang ada di dalam kubur. Ada apa kuburan digoyang kembang digoyang cek rada awet dikit. Sapi Pak. Tapi nek wong gak ngerti. Sampai pengen anu maneh cepono kembang ngoten mawon. Makane termasuk dengan kitab-kitab napa kayak tasawuf juga oleh jabuti suket kubure kubur. Mergo niku ndongakno sing atiku. Tapi nek terus yo ono rusak ngoten kok dikeprasi. Tapi nek kula mboten. Kula jabuti mawon gak urung sukete ya jogol, Pak. Jogol maneh. Yes. Normal mah. Jadi kita itu ngeten cara kula kita itu bukan orang sih menangi Islam kaitan itu boy. Kita itu sudah 1500 tahun yang lalu Islam itu sudah ada. Contohnya itu awak dhewe keliwatan wong alim wae. Wis garek butut-butute wong alim-alim iku aman-aman. Sudah usah sok meredali Quran diwangan ini paling. Lho Quran kok ngene paling iki kan. Dah kan. Mau coba. Ini paling karepe Quran. Sampai duduk ahli tafsir kok ngene paling. Terus Quran itu kok maknani sakarepe senenge hati. Gaya nopo sing bener ya waca dilarang ono pemahamane ya gak dipaham. Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanatun wal hasanatu bi asri amsalihha la aqulu alif lam mim harfun walakin alif harfun wa lam harfun wa mimun harfun. Hadis yang Nabi itu nih sapa wong maca Quran itu setiap huruf itu bernilai pahala, metu ganjaran setiap huruf. Berarti kayak alif lam mim itu telu, alif dewe, lam dewe, mim dewe, nun itu sih. Nah ini Bismillahirrahmanirrahim pirang huruf Yasin 2 huruf ya karo wal Qur'anil Hakim pirang huruf. Berarti kan kata banyak sekali. Terus yang nopo dikatakan dengan pelipudi.
mantep sing pundi. Nek kula mantep sing metu ganjaran. Mantep kula pilih sing gampang-gampang mawon sing metu ganjaran. Hanya itu tadi. Kalau kita mengikuti pendapat yang mengatakan tidak keluar pahala, sakno wong awam-awam itu mau aja gak pada iso muspro bisa. Itu orang sampai dia akhirnya dia gak kena disalah ngomong mati banget yang ngono kan gak ada macam-macam kan boleh ngono. Padahal ya al-ajru bi qadri ganjaran itu sesuai dengan kesulitan. Kayak misalnya ngeten wong apal Quran ngoten. Ngaji wong setengah lembar. Lho, setengah lembar iku wong sing gurung lancar Quran. Karo sak juz sing wong apal Quran. Iso hukum padha. Bahkan bisa lebih ganjarannya luwih akeh sing seprapat lembar. Mergo wong apal Quran kadung kudu sak lungguhan 3 juz 5 juz enteng mawon. Lah sing maca seprapat juz iki ketane bolonge udel gelem lungguh gelem ati karep ning kebutuhan gak memungkinkan. Bisa jadi dengan dia mengaji walaupun beberapa ayat saja pahalanya lebih besar yang ini. Kita tidak pernah tahu seperti itu. Dan kita tidak pernah tahu seperti itu, kembalikan kepada yang sing pinter sing duwe kelebihan maca sing akeh gak apa sing gak iso ya tetep mau masalah pahala kembalikan yang punya, kembalikan yang punya. Fadilatul istima' ilal Qur'an wal jahri bi qira'atihi min ajli istima' wa jawazut taqnibi lakin ra'a ba'dun nas anna jahra wa taqnibi la yajuzu bal bid'ah. Fadilah memperdengarkan bacaan Al-Qur'an, mengeraskan bacaan Al-Qur'an supaya orang lain mendengarkan. Tapi sebagian orang mengatakan mengeraskan bacaan Quran itu repot. Nek wong gak tahu ngaji langsung ngaji ke hukum bid'ah itu sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi. Bid'ah itu yang macam-macam. Yang tidak diperbolehkan itu bid'ah dalam segi syariat. Gak boleh wajib no poso Rejab 10 dino. Nek terima pengin nglakoni poso Rejab 10 dino gak apa-apa. Ning saking senengi terus mbok wajib no iku jenenge bid'ah. Mewajibkan sesuatu yang bukan wajib, sesuatu yang tidak diwajibkan oleh Allah dan Rasul itu termasuk bid'ah. Apa nek pengen poso Rejab poso lah. Gak kuat ya mokel. Jadi kamu jangan menganggap wajib. Nek wis mbok wajib no, itu yang kelima. Itu yang kelima. Nah, memperdengarkan bacaan Al-Qur'an itu biniyatil istima' itu supaya dirungokno iku pahalane gede banget. Makanya termasuk diantaranya untuk ngaji ngoten iki. Kan kabut jenengan nganggur. Pinjenan semak kula maca. Diperdengar. Kayak harus barang kan niate pancen diwaca, cek krungu kabeh. Nek krungu kabeh bener ya oleh ganjaran, nek keliru kudu dielek. Jadi yang ini buat ngajar terus ngaji akademik, ilmunya kurang tahu. Kalau lain kurang, kasih tu, alas ngaji terus ngaji lu kafe tambah. Dia open.
diperdengarkan itu supaya disemak orang. Dilekno, pancen salah juga dilego. Lego. Ini tadi kan boten. Keliru ngoten dilekno pisan pindho, punjul teko 5. Oh, pinter-pinter di. Oh, macan. Dia no. Tapi nek dikon harus gak dikagel. Apa aja kok gak harus? Auman mikus pengen. Keliru kan? Keliru. Iku teng minggir, Pak. Temen iki kirane. Amin. Nang kelurahan kirane. Boten kok boten harus. Yes, kewo boten niku nggih. Teng minggir alasan klasik iki. Wong sing ngomong gak gelem harus. Isi terus cedek pondok. Gak iso kan? Ya terus ya kita kriyo mawon bener cocok wis. Sisa gak mestinya dibalik mumpung cedek pondok, cedek wong sing akeh iso ngaji, aku tak ngaji lho nek keliru dielek. Gak gawe mik yo gak apa. Boten napa-napa. Jadi hak iki bingung karepe dhewe. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, man istama'a ila ayatin min kitabillah kataballahu lahu hasanatan mudha'afah. Barang siapa memperdengarkan bacaan-bacaan ayat Al-Qur'an ngoco dibanterno mongko niku mangke dicatet hasanatan mudha'afah, ganjarane tikel Dhewe maca oleh ganjaran, dirungono wong siji oleh ganjaran, wong loro tambah maneh, wong telu tambah maneh, papat sak pituru. Apa maneh yang dirungono karo nyembah ngoten iki. Iki pahalanya banyak sekali. Wa man tala ayatan min kitabillah kanat lahu nuran yaumal qiyamah. Dan barang siapa membaca ayat dari Al-Qur'an, besok tertina kiamat itu oleh pemadam, oleh nur cahaya. Makanya maca Quran itu atine peteng lah maca Quran padam. Tapi macane aja pas peteng tok. Aman gak kan? Weteng wae tanggal tuwet BRI wae bayar lagi maca Quran. Barang moces akeh sales itu. Pada tambah peteng ape. Lah mocamu pas wae peteng. Ya pas padang moco, pas peteng mau. Kok nek kulino padang-padang dhewe pikirane. Mantala ayatan min kitabillah kanat lahu nurun yaumal. Termasuk awal-awal disyariatkannya sholat biyen iki wae. Zuhur, asar, isya. Iku petang rakaat banter kabeh wae. Maca Fatihah banter kabeh. Rakaat kedua, rakaat ketiga, rakaat keempat, ketiga, keempat niku banter. Salah satu alasannya kok Nabi mempelankan bacaan sholat zuhur asar pada rakaat ketiga keempat. Ini gua alasannya Nabi supaya cek gak ganggu wong istirahat. Nabi mempelankan suatu supaya tidak ganggu orang istirahat. Kok rakaat ketiga keempat, rakaat ini kok satu dua podo karo sholat isya, zuhur karo asar. Iya ini modelnya persis kayak sholat isya. Dilirikno cek gak ganggu wong istirahat. Ya, tapi nek wong soleh amatiran iki malah dibanterno wong turu di pan. Kebanter sampai harus jam 10:30 sholat. Boten Gus, bulan Ramadan iki. Imane jek kan
bojone juga ngomel. Bojone wis 15 munggah, Ramadan munggah. Ayo Mas golek lambi Mas. Ilang wis. Dari jam 09.00 Bu. Niku temi. Ini cilik, no gak kena. Apa maneh tampil jek rapat iku wis kaya-kaya bedeng. Wonten niku Gus, wulan Ramadan kudu urip-urip. Wonten setengah 10 napa niku? Setengah 11. Kok gak dipikir sapa sing ngaji. Gitu, nek rapat itu biasanya ngoten. Oh, kok buyar setengah 10 adane kaya urip nang duduk negara Islam ae. Buyare jam piro to? Jam 11, setengah 11 rada pantes urip-urip lem Roma. Sapa jak sing ngaji? Gilane pondok-pondok niku mawon kan ngaji. Ya blenger ngaji terus. Sampeyan ae sing melok kan. Temu di niku. Kalau jenengan mboten los. Gak ada kan? Gak ada ngaji. Ngene kula nek kate Ramadan nek rapat wis wong percuma. Gak urung. Oh iya. Kaken aturan gak ono sing bu. Jawab kula masuk gak iso ngaji. Teko ning masjid, jagongi arek-arek seneng ngoten. Wis janduman rokok-rokokan nang pinggir masjid. Mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Niat murid-murid di cek kakek tak satu. Coba terus tak masjid. Lah nanti tak niku mau biliar nang wah pae nggih. Nang masjid suka nang biliar gak suka. Mestine kan tambah suka. Biar niku zuhur, asar, rakaat pertama, rakaat kedua itu dikeraskan bacaan. Itu balik wiritan mari sholat nih, gitu. Ini kewon dalile kabeh. Tadi gak pedot tinggal di sisi sinau gak kelem oleh menang delok makmume Muhammadiyah. Nek wiritan banter wiritane terus sing liyan-liyan itu mano banyak kok pengen do karo Muhammadiyah. Jadi Kanjeng Nabi niku nek wiritan mari salat niku ngadep nang mburi. Tapi nggih mboten mesti. Suatu ketika itu Nabi setelah sholat ngadep nang jamaah ngadep mburi. Mergo zaman iku jenengan kudu ngerti Nabi Muhammad itu adalah Nabi yang pertama kali mendapat syariat sholat. Nabi dandani sholatnya wong niku nggih hampir 20 tahun. Aja mbok bayangno sahabat iku ya sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman sing pinter-pinter. Sahabat iki sing keplek-keplek ya akeh. Sing gak ngerti sholat iku kan. Lah Nabi kena apa mari sholat teng ngadep jamaah? Cek gak dikira Nabi masih dalam posisi sholat. Jadi sampean bantah, ngono mosok gak ngerti kowe. Wis sampean iso ngarani kaya ngono mergo sampean wis tau maca buku praktek sholat. Zaman Nabi gak ono buku praktek sholat. Dalile iku, sallu kama ra'aitumuni usolli. Sholat sira kabeh kaya oleh sira delok aku sholat. Lah nek Nabi wiritan tetep ngadep kulon dipikir cek sholat. Akhirnya Nabi ngadep buri, dudono nek Kanjeng Nabi wis mati sholat. Wong ning buri gak melok jamaah karo Kanjeng Nabi. Lah dibanter nih. Napa dalil? Jangan sewenang nek koyo dalil itu. Kita itu butuh dalil Gus beragama itu. Nek kula mboten beragama itu butuh belajar. Wong nek wis tenang dengan ibadah ndak perlu dalil. Wong itu nek wis kadung anteng atine gak perlu dalil. Mboten percaya sampeyan. Gak
sampean eling-eling sampean biyen Yai Maksud, Yai Romli, wong sepuh-sepuh ya. Perintahe napa niku? Kate kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo kate Ramadan kuburan diresiki. Gitu. Yo ngamalno hati. Ayo nang kuburan karo resik kuburane ditupakno wong tua. Kate kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang sudah nyaman dengan seperti itu sudah ya. Ayo masjid baca-baca nopo. Wis gak ati macam-macam. Gak enten ngetokno dalil itikaf, ngetokno dalil qiyamul. Lah nek wong biyen iki anteng wae nek kon ibadah niku wis yai muni apa Ibu? Udah. Nanti jamaah dicek. Lah apa cak? Bu, pokoknya aku dikongkon bayarimu. Saiki boten. Undi yai dalile. Santri wani takok dalile nang kiai. Iku padha karo gak percaya karo kiai. Kula perkara yai. Dalile pundi? Jadi kulo sing garai panas dunya tak niki kaya ngoten iki. Di satu sisi yang pancen ya sekolah wali zaman nggih ngoten iki. Nah wiritan banter niku sinten? Nonton riwayat niku Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu gede dukur 45 per. Ini nyocokin nek wiritan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang wiritan liri Sayyidina Abu Bakar. Jawaban iki simpel. Sayyidina Abu Bakar takon napa panjenengan wiritan liri? Lho pangeran ku rabudeg. Apa banterban? Banterban. Dan itu bisa diambil dalil, diambil pegangan, pijakan hukum. Mergo Kanjeng Nabi sedang Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar menangi Kanjeng Nabi sezaman dengan Nabi. Logikanya, nek pancen sing dilakoni Sayyidina Umar salah, nek dilakoni Sayyidina Abu Bakar salah, mesti ditegur Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, wong itu sahabat paling dekat dengan Nabi. Ternyata Nabi membiarkan. Akhirnya Idul Fikih, nek ono hadis, nek ono kegiatan Nabi membiarkan. Yo gak duka, yo gak napa, berarti itu diperbolehkan oleh agama. Tunggalin dalile wong wedok oleh ziarah. Niku perkara wis siji tok Kanjeng Nabi. Ana wong wedok ziarah nang kuburane anak nangis. Wong wedok. Kanjeng Nabi tahu wis aja teman-teman oleh nangis. Bahasanya cuma segitu. Akhirnya ulama menyimpulkan umpama gak oleh wong wedok gak oleh ziarah mesti diusir karo Kanjeng Nabi. Nyatanya tidak. Yang disuruh berhenti itu menangisi, getuni kehilangan anak. Dia dibiarkan di kuburan, dibiarkan oleh Nabi. Berarti itu go. Lagi ini angel sih. Ilmu kaya ngeten niku lah angel nek sampean langsung jujukin Al-Qur'an utawa Nah sampean niku dikai matengan karo para ulama. Hukume sholat, rukune sholat, sunnahe sholat, sing batalno sholat. Gitu. Carane ngurus mayit, sing wajib iki, sing napa paling akeh ngafani sakmene, paling titik sakmene. Enak iku wis digaekno para ulama. Sing bedah Quran karo hadis para ulama. Sampai garek maca tok. Pemane zaman saiki sak terjemah. Tambah zaman modern ini gak ada itu gak ada tutul-tutul HP ketemu. Gitu. Zaman saat ini kau apa lah belajar? Karena kan tadi bolongnya sampai entek untuk intinya itu. Sampai bolong sebelum mau. Oh caranya sholat ini, oh caranya ini. Gitu. Kita enggak setengahnya itu ngaji sih. Bedah Quran
bahasa Quran, bahasa hadis gak paham kan? Gak paham. Satu kali kula ngajinya tapi kula pilih Pak. Sengaja. Tak pikir ngaji urut hatam niku teng pondok mawon niku. Ngaji kali dengan kali tiang-tiang ngoten kula pilih sing dawa-dawa sing paling gampang. Dawa-dawa Pak, gak nuntut waktune. Pedhot nang teng. Paling sing ngiling nggih kula tak teko kita sampai lah. Oh, lali. Ada keteni minggu ngarep. Gitu. Mari makan gitu lho lali. Dan itu nanti banget nih ngono padha lali nih. Tak cukup sing enteng-enteng di bolan saya ini pengen ceru nggih nambah. Jadi santai mau ngaji. Jadi intinya semuanya makanya bener gawe Gus. Kembali ke Quran ke hadis itu maknanya ya mondok. Yo ngaji. Gawe Gus Bahar. Ayo kita kembali ke Quran. Yo kowe ae aku gak tau ninggal Quran karo hadis kok mau kemon Mbah. Iki sampeyan ae sing Mbah. Aku gak tau ninggal Quran ini di pondok enggak. Karena apa? Semuanya itu pasti larinya kembalinya ke Quran sama hadis. Dan saat ini buat yang aku ada di Quran hadis Gus. Jika belaran nanti belaran nanti kok ngerti sampai naik belaran gitu. Kok ngerti nek belaran itu sampai paham tak? Kok gak paham belaran kok. Padha karo lunga. Karo tujuane muni kesan. Gak melok nyoba muni kesan. Kayak kula jeneng teng Malang. Wong melok kula. Awas lho wis keliru dalan. Sampe ngerti ta nek arep nanti. Bahwa meneng nek karo meneng. Kok karo singkat diparani nanti kok muni kesan. Jawazu qiraati ayah wa awsuwarin mukhtaratin muayyanatin wa faidatuha mahmaru abadum adha mujawaz. Diperbolehkan membaca ayat atau surat-surat tertentu yang dikehendaki maknanya. Ro'a ba'duhum ada mujawaz. Iki kitab jeneng Al-Muqtatafat karangane ya Marzuki Mustamar itu Tawa Tanfidiyah PWNU sing sakniki lho. Hanya kitab iki damel konter jawabane wong-wong sing sering nyalahno amalia iki. Kita dia seneng sih apa maneh dikek wiridan karo kiai ini. Apa peduli niku perkataane Quran apa kalimat apa diwamal gitu, diamal. Lah itu boleh. Salamun qaulan min rabbir rahim, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun qaulan min rabbir rahim. Tarmihim oleh ngoten niku Ra'a ba'dhum ada mujawazin. Sebagian orang-orang mengatakan tidak boleh. Dalil pun an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu man qara fi lailati mi'ata ayat lam yuktab minal ghafilin. Abi Hurairah matur sapa wengi wayah wengi maca 100 ayat lam yuktab minal ghafilin, maka tidak dicatat sebagai orang yang lupa kepada Allah. Nah, saat ini itu apa? Mi'ata 100 ayat. Lho nek pancen gak oleh maca Al-Qur'an di perada-perada iki, mesti ini kan hadisnya langsung nyebut surat. Nek waya wengi maca surat Kahfi, nek waya wengi maca surat Tabarok, nek waya wengi maca
malam Senin maca iki, malam Selasa maca iki, malam Rabu maca, mestinya langsung disebutkan nama surat. Tapi tidak, di sini disebutkan 100 berarti maca salamun qaulan min rabbir rahim, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ping 100 sah saja, boleh sah. Makanya kalau tak mau kan saja maca Quran ayat surat untuk podo mak dalam artian itu sama Al-Quran semua. Malah kita itu tidak boleh banding tak wirid misalnya. Oh, sing diwaca ku alam nasra tak saingan karo iki. Mbok makna ni dhewe mbok banding-bandingno dhewe. Boten Wamuan iki komando Sulaiman iki. Oleh Pak, boten iki. Bandingno padha-padha ayat Quran. Itu gak lengit Pak, karena wong wiritan. Apik pundi Gus? La ilaha illallah Allahu akbar. Iki nek dijawab padha medun gak dijawab. Kok ya diunekno nang ngarepe wong gitu. La ilaha illallah Allahu akbar. Apik pundi? Wes gak usah dijawab kaya ngoten. Betul usah dijawab. Pokoknya kalimat kok ono gandolane lafaz Allah kabeh mesti Astaghfirullah, la ilaha illallah, inna lillahi, Allahu akbar, subhanallah, la haula wa itu kan Allah ya kabeh. Pasti Gak usah macam-macam. Bandingno podo-podo kalimat sing ayat iki pos ayat iki no kuat gitu kayak wiritan. Lawal liman naka ya Abba Sa'id a'dhama suratin fil Quran qala alhamdulillahi rabbil alamin yasabbu masani wal Qur'anul azim alladzi utitu rawahu al-Bukhari. Abba Sa'id mengajarkan kepada lawal liman naka ya Abba Sa'id a'dhama suratin fil Quran qala alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hiya sabul masani wal Qur'an alladzi utituhu rawahu al-Bukhari. Hadis sol man qara'a surat al-Baqarah tuwijabitajin fil jannah. Barang siapa membaca surat Al-Baqarah besok teng swarga bakal dikei mahkota. Paling mahkota. Bacaan. Ini hadis-hadis ini menunjukkan bahwa baca Al-Quran sedikit-sedikit, sak surat, sak ayat itu boleh. Ada mirip tadi bayar, dia kan orang susah, orang kata lahir, orang kata baca alam nas. Itu dia sampai takut di wiritan kakek-kakek. Nah, kami berjuang ribu itu tadi izin nasor, izin nawar itu sesuai dengan amalan itu. Ya tetap diwaca cuma biasanya itu enggak ada surat-surat pendek sing istiqomah dibaca. Sing istiqomah dibaca. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sampai dulu. Satu kali orang ulama dari apa-apa kok main Fatihah itu sami mau gitu. Dungo itu sing apik
dikaiti apa? Kaiti Al-Qur'an ditutup Al-Qur'an. Apa sing paling gampang saka Qur'an? Ya Fatihah. Al-Fatihah maca kabeh langsung langsung. Dan orang pasti hafal mergo rukune salat maca Fatihah. Saat ini kalau Al-Fajr itu kamu mesti orang sing untuk bela pencinta. Ya nang wis. Gus kados wudu napa telanjang ini ya napa mantun siram. Oh, Ngelebet ini kamar mandi niku lho. Niku dos pundi? Syarat saene napa kena asal napa dos pundi? wudu dalam keadaan telanjang jeding ngoten niku nggih. Asal nek oleh asale asal. Mergo boten napa-napa. Maksudnya tidak dalam berwudu itu tidak diharuskan menutup aurat. Ini kalau bahasa boleh atau tidak. Cuma ya ono dawuh itu tetepi tata krama nutupi aurat, ditutup aurate dan lain sebagainya. Tapi misalnya dereng nutup aurat wudu napa boten sah tetap sah. Nah ini kaya nutup aurat lho nek jeding dhewe. Gitu. Masa dadak nutup aurat. Ya bahasa kudu nutup aurat itu minangka tata krama. Tidak sampai bahas sah boten sae wudu atau batal tidak batalnya wudu. Tidak sampai ke situ. Minangka sah kalau jenenge tata krama ini dalam beretika di dalam berwudu. Penting ziarah kubur ya, mau sia-sia. Tapi arahnya buatan sakit, juga os nabi ini waktu nombor. Jadi membaca Al-Quran gak paham diwaca lati. Gimana nama? Dalam artian begini Pak, tidak ada apa-apa itu kan karena keterbatasan dia di dalam membaca, keterbatasan dia di dalam. Dia itu pengen banget baca itu waktu ini ya sih, ya sudah dibaca itu tidak apa-apa. Nopo terus yuk nopo nih, terus kalau saya apa dia itu keadaannya tidak bisa baca, diperbolehkan. Tinggal nek buat tiru nek sampean bisa mau ben sama halnya seperti ini. Kayak jenengan jawab WA gitu ya. Masya Allah, biasanya rame. Sing bener mari mim ya apa MASYA. Itu kan gedrek wae tak karepe. Nggih, sakare. Insya Allah. Itu sing double SY senes SH. Kok rame kaya ngoten. Niku ejaan mawon. Sing bener ya apa? Ya bener ya hamzah, nun, shin, alif, hamzah, alif itu lafaz Allah. Nek kedrik sakare. Saiki diwalik, nek maca ya napa? Ya boleh. Karena dia ingin sekali membaca. Terus ya napa hukum bacaane? Lho aja hukum bacaane, udahe maca arep ae gak iso tak hukum bacaan. Berarti ini bagaimana cara menyikapinya itu? Sudah di bawah standar. Bawah standar. Ini di bawah standar dia main pola sewa dhewe. Hitungan wal masih apa? Gak apa-apa ya timbangane. Itu kan yang
gak oleh, gak urung sing dosa ya sampean. Gitu. Gak ngoleh-ngoleh, gak gelem uru. Tambah keliru kan? Diperboleh. Maka tentang kitab Hujjah Ahlussunnah wal Jamaah karangan Mbah Ali Maksud itu sampai muni ngeten. Nek ana wong mati, terus sampai ngundang uang mbok bayari kok ngaji. Sing dipraktekno nyang iki. Iku lho ganjarane yo mi. Wis lan-lanan muni jak tak bayar sampean ngaji yo. Khatamno iki. Tak niati bacai bapak. Sing duwe omah gak ngaji. Iku yo. Boleh-boleh sah. Tapi tidak bisa jenengan kiasno, oh nek ngoten ukurannya tak kayak MP3 terus. Cek maca Quran terus. Cek maca Quran terus. Terus dikena sapa ganjaran. Jadi boleh karena memang keter. Nah, makanya Imam Syafi'i itu sangat menjunjung tinggi hadis yang jenenge thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslim. Mergo napa? Wong gak iso sembahyang, wong gak iso ngene, wong gak iso maca, gak iso iku, yo jenenge gak iso karo gak ana buku. Tapi dia tetap dihukumi dosa nek gak gelem belah. Pinter Imam Syafi'i nangkul. Kita kan sering, ya apa kok jeneng karo ya gak ana dosa. Nek karo kok bolak-balik ya iku sing gara itu dosa. Ridho dengan ketidaktahuan iku sing dawuh Imam Syafi'i, awakmu ridho awakmu karo ya iku sing gara itu. Wis ngerti karo kok menengah. Terus yang nopo, yaitu thalabul ilm. Dah harus pintar, thalabul ilm. Maksudnya dengan katanya termasuk thalabul, walaupun ya, yes thalabul ilm ya termasuk. Thalabul ilm, kabeh hadisnya pun ini kok. Sampai orang hadis yang tokif banget, utlubul ilma, walau bis. Buatan soal hadis itu, carilah ilmu sampai ke negeri Ji. Oh oke. Buatan nopo-nopo. Tadi harus niku buatan hatam, buatan nopo. Sejarah harus niku nek angger bulan Ramadan Kanjeng Nabi ku sak loman-lomane ku saweneng banget saudara. Teng jerone hadis niku diceritakno angger bulan Ramadan Kanjeng Nabi niku maos Quran disemak kalih malaikat Jibril. Jenenge dirosah niku ana sing maca ana sing ngrungok. Tadarus madrasah. Tadi ini kayak terus ngomongin bahasa biar moco terus tidak pola wali zaman yo berhubung akeh sing diwaca akeh sing digaji sing apik nek harus iku hatam ya jenenge wong ngaji Quran niku ya wong 30 dina paling gak ya Oke, kedahe ngoten. Aja manten bacaan terus gak maca. Manten bacaan. Ari bacaan mari maca. Boten. Pokoke bendalu niku maca Quran. Disunahkan ngurip-ngurip bulan Ramadan. Misalnya manten tarawih oleh berapa jam wis khatam. Dibacai maca malih. Balen maneh terus mawon. Mergo
Ramadan itu nopo ini termasuk mukjizat Quran sing bisa sampai rasakno sampai iki. Gitu. Mukjizat Quran itu sampai sekarang, sampai besok hari kiamat mukjizat itu bisa dirasakan. Nopo? Anggere wis mari kul a'udzu birabbin nas sampai santai. Lesan itu gak ada dawa-dawa langsung Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Mari Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam. Tahu harus balik. Jajal sampai maca koran. Satu halaman buri kan bukan karep mana kan enggak salah. Mari. Gitu. Nek Quran boten. Tambah semangat mana wis entek ngono alhamdulillah. Belakang mana? Bukan mana. Jadi lanjut mawon boten usah ngenteni niki ngenteni ini. Nggih. Malah saya, malah saya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.